cilik nemen-nemen ning suarane ketok gedhe enak. Landung. Heeh. Wis kaya apa iki bathok bolu isi Lek. madu. Kula asra para terakhir katru. Terakhir mriku wonten terkene sasare kerek terus. Wonten sampur sekaratu. Dadi kok dodon koyo campur sari kok jenenge sekarat ngono. Padahal ki sekararum karepe ngono. Mergo gak jelas gara-gara Sone bosok. sone bosok. Sek. Aku Siapa nih? aku tidak apa-apa. Ayah, kenapa kau pukul dia? Aduh, Aku tidak melihatnya, Ayah. ancuk. Coba pukul lagi. Loro tenan ya. Salah kowe. Bila ku cinta ani. Ora cinta-cintaan. Ora cinta ya wis. Jam 7 lho, Mas. Nyapa? Dijak foto karo Pak Lurah karo Bu Lurah bolak-balik. Lah wong pancen ya seneng sing dinteni awakmu. Seneng piye malah ditokne jam 12 wedakku blober ngene kok. Ora apa-apa. Iki madhep nondi wae gak masalah. Sing penting aja madhep mendhuwur lah. Awuh. Ya. Aplah-aplah. Alhamdulillah saged silaturahmi nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Alhamdulillah. Walah piyai kene iki jan grapyak semangat tenan Mangke Mas. rumiyin Mas. Wonten dawuh. Derek tanglet sing asmane Cak Komet sing sinten nggih? Sing pundi? Lah kula nika Pak. Oh, jenengan Cak Komet. Nggih. Lah kamangka nek komet niku artinya bintang yang berekor. Betul. Berarti jenengan kagungan ekor. Gadah nang alit ngoten. Wonten ekore ning pesek Pak niki. Oh, Ekor nggih lah. pesek Lah iki. kula lak maneges negesaken ngoten lho, Cak. Wah, nggih tenan kok. Gumun setahun jembleng serendeng ya, Mas. Piye Mas? Piyai kene iki gek grapyak semangat saya-saya wenjenenganipun Pak Lurah, Pak Lurah. Ketua Panitia, Pak RW karo Mas Eko iki lho. Wah, piyai lek budidaya ya kaya ngono kuwi ngreka daya Mas Komet arep ditimbali tekakne kene. Daharan apa dicepakne Bu RW kowe ngerti ra? Lho berarti ngerti ta sing nekakno kene awake dhewe sapa? Lho, Pak Eko. Oh lah aku ora ro. Lho. Lho kowe iki ditanggap ning kene ditekake dirawuhke karo piyai kene kok ora ngerti lho. Gak ro aku. Lho. Lah kowe tujuanmu mrene apa? Yo tanggapan. Lah sing nanggap kowe sapa? Ora ro penting mulih cair ngono wis kok. Sik. Mulai kok cair ya Mbak Cangik lah sing arep blonjo kowe sapa? Lah yamene wis kadung dandan kaya ngene di delok wong sakmene akeh iki ku nek ora dibayari kan ya apa ya saru lho. Sing saru sapa? Yo sing kene to. Nek ora bayar awake dhewe kok gak malu. Lho, lah nyapa malu wong kowe teko kene ra didhawuhke karo sapa iki panjenenganipun Mas Eko. Nggih. Karo Pak RW. Nggih. Mas Komet diaturi apa pada malam hari ini? Nggih menika ulang tahun desa. Loh, kok ulang tahun desa ngawur to, Mas? Lah apa to Mas? Iki kajate bersih desa utawi ruwahan. Oh lah kowe ngerti kok takon iki piye to? Lah kuwi nurut awakmu lho kok ora ngerti iki kok. Alhamdulillah silaturahmi wonten mriki. Mrika wonten dusun pundi nggih, Bu nggih? Cangkring. Cangkring Malang. Walah nek kaya kene aku wis biasa Mas ning Cangkring Malang wis apal karo penduduk kene. Apal to? Apal RT-ne mriki sekawan nggih Bu nggih. RT-ne 4, RW-ne 2, jumlah penduduke 462, rondone 71. Iya lah kok Tak apalne aku. Tak data kok. sampai kaya ngono lho. Lho kadung cedak pelek karo Pak Lurah kok. Kuwi dalange urung karo anapal. Tak apalne Mas nek aku ngono kuwi Mas. Mergo apa nyaketke seduluran pas sederekan. Ngepasi awake dhewe ditimbali ning kene. Oh nggih. Nggih, tenan Cak Komet. Nggih. Kula niki tanggapan ngriki mah kaping-kaping. Mboten hafal lho RT-ne pinten, jumlahe pinten. Berarti pun bolak-balik. Nggih, mah kaping-kaping pun ngriki nggih. Ah mbok digratisi tunggal. Ah nggih. Lah, Monggo nek nggih. golang bojone negara kono. Lho, nggih to Pak nggih. Wong Pak Lurah mau wis dawuh kok Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Sok mben nek nimbali Mas Komet nekakne Mas Komet CS ditimbali ning kene neh, ning kene Cangkring Malang. Cangkring Malang. Nanggap ping 5 gratis ping pisan. Cocok napa cocok, Bu? Ah, setuju. Nah, sakniki kantun jenengan sanggup gratisi mboten? Nah, Nggih, setuju. Aku lho nih nanggap kabeh-kabeh monggo nggih. Kula gratis nanging kanca-kanca mau sing mboten. Ora ngono to. Lho ya sedaya no Pak niku akomodasi kok ya Mas awake dhewe komitmene dadi seniman kok ya. engko kanca-kanca catuti padha wae.
Kaya ta. Ora nek dalang ki komitmen kok Mas, dalang ki dalang laris, dalang yo apik, becik. Ora iso. Lho sak jam ngene iki Nek dalang ki dalang apik awake dhewe gak ngira iki dikeki tempat dhewe ngene gak ngira. Mesti dadi Diistimewakan lho. mesti dadi siji. Lah kan ngerti panitia aku gak pati apik karo kono. Ya kan? Sik. Mas. Aku gak lek karo dalang iki ngono. Ya apa kon kok galek karo dalang wong jenenge seniman kanca partner nyambut gawe. Partner apa? Lho, nek iso iki kowe karo melok Pak Rohman Rohim. Roman Widodo, Roman Rohim. Pak Roman Widodo iki Roman kudu Widodo telepon aku ping 15 lho. Lho, lah gak tau dadi. Lho. Lah perkara gak dadi ki apa perkara dinane ora pas, tanggalane ora becik. Dinane pas, Tanggalane pas, lah sing ora pas. regane njaluk rego BPJS. Oh, berarti kowe kaya lurah kene kowe iki. Lho, nyapa? Kaya Pak Lurah kene kalau Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Sembodo. Sembodo piye Mas Agustus neh ya tak tekane neh rego BPJS bolo dhewe. Ora masalah. Sik to kowe kok gak rukun karo Pak Dalang wong jenenge nyambut gawe nyuwun sewu lho Mas Komet. Nek di atas panggung walaupun kita di bawah itu ora tekoan, Ya. paribasane satron tapi nek dhuwur panggung semua itu partner kerja nyambut gawe bareng. Lah iya mula kuwi guyon Mas. Maksudnya Janjane iki wau kula nggih mboten kira-kira ngernah-ngernane kanca Cak Komet dan kawan-kawan. Nak ngoten ya? Kene kowe nek Nggih. Niki wonten papan panggenan sisih kiwa niku wonten. Sisih tengen wonten. Dadak bisi iku lho, cantrik bisi. Pak, terus Cak Komet liwat anu mburi larapan mawon jare. terus sinten. Cantrik niki wae sing ngomong bisi aku ya. lah niki tergantung sing urunan mriki sing kathah nggih mriki kok ya Mas yo. Brene. Wis madhep rene rasa ngurusi dalange. Ya, salam sing apik Wis dongane. yo wong dalange paling yo larang awake dhewe yo Met yo. Alah, Ojo ngerti ngono kok. Yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Bu, Pak, kabare sehat? Panenane dadi kok ajur niku Pak? pertanyaanmu ya bener Pak Ewi to. Lah nyapa Pak E? Ya tok pertanyaanmu pertanyaannya dadi panene dadi ya pertanyaan ketok biasa ngono to. Iya. Tapi nek kuwi sing duwe sawah, sing gak duwe kan ya tersinggung to blok. Loh, Kok tersinggung be? Wong aku lah ora duwe sawah kok panen gundulmu ya. aku iki ndongakne becik lho Mas. Dongane ya sing lengkap wong donga ora kulaan. Muga-muga sing duwe apa iki muga-muga panenane dadi nggih Bu nggih. Anake muga-muga dadi anak sing soleh, solehah migunani nusa bangsa duwe agama. Amin Allahumma. Iki nak sing gak duwe anak nelongso. Lho, lah kok iso ndane Lah sing soleh-soleh sapa nganake urung duwe kok. Nek ndongakno ki ndonga ora kulaan sing lengkap. kowe iki ndongakne kok mbok bantah, aku mang ndongakne muga-muga petani sukses tandurane dadi panene malimpah ruah mbok paido. Sing gadah sawah, tambahi ngono sing mboten gadah tumbas. Lho. Ngono. Lho sik. Lah nek tumbas ki lek duwe dhuwit, lah nek ora duwe dhuwit mongko tuku ki butuhke ragat. Lho, bocah kok iso gak mikir. Lah kuwi Bank BRI, Bank Jatim iki disediakno kanggo awake dhewe. Gak duwe dhuwit utang nggih, ya Bu ya. Lho, nggih jamaahku. Kowe iki balane sapa to Bu iki? Ya bala aku, wong ki ya lesu ya to, Ya. mangan. Ngantuk. Turu wis rasa bingung, ora duwe dhuwit utang. Lho ngono. Dipikir gampang wae. Kabeh lakoni ngono lho Mas. Cocok sampean iki. Pancen cocok. Mongko lek utang ki ra wajibe mbayar. Bayar iki nak duwe, nak urung duwe semoyo. Ngono. Sik to, kowe iki penduduk cap apa to, Met? Cap iki cap lang. Wong jenenge wong utang ki wajibe mbayar nek gak mbayar semoyo. Lah sing digo bayar ki rak ya duwe to. Lho, mongko kowe sering ditagih BRI pegawai bank nek kowe gak iso mbayar. Lho nyapa? Lho, nek ditagih Ya semoyo to. Gawe utang anu rong minggu Mas rene lho ngono. dadi ndongane iki kudune muga-muga sing ora duwe sawah endang tuku. Ya iya. Ndang tuku sawah. Tuku sawah. Nek tak dongakne muga-muga sing kagungan putra muga-muga dadosa putra ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapa nek gadah putra. Lah lek ra duwe. Lho, nek lho rumah tangga 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun urung duwe anak. Lah Mari gak gelem konsultasi karo ingsun. Dadi sik to. Kowe iki pangkatmu apa kok ingsun iki kira-kira aku maksudnya karo aku iki lho. iya ngono lho. Nah jan ki aku blegerku ketok dagelan paling tidak aku punya trik lah. Oh metode. Paling enggak iki memberi solusi, Iya. memberi motivasi karo warga kene. Dalam bahasa Islam mengatakan berikhtiar. Apa Met?
Ikhtiar. Alah kowe ikhtiar kok dimuncat iku. Alah, ikhtiar ngono tok ngono lho kok. Carane piye ben duwe anak kuwi met Caranya gampang, ada dua cara. maksudnya dua cara. Cara medis atau alternatif. Itu penting. Ana loro. Iya. Nek sing secara medis upamane kok gak ndeng duwe anak secara medis piye met? Medis itu kita bisa konsultasi ke kedokteran, dokter kandungan dan lain sebagainya. Oh, Mungkin iya. dikasih penyubur atau bagaimana. Upamane dokter SPOG lah. Lah, iki lho sepok. Kok sepok. Lah ya kuwi. SPOG iki spesialis ogo-ogo met. Aku tak daftar kok tok. Spesialis dokter Oh, kandungan. padha karo dalange. Metodene ya. Dalange iki ya sepok. Apa sepok iki? Apa niki sepok? Spesialis ogok-ogok nih lho. Oh dalange iki metik kok. Biyen Metik mati kok kaya motor. tanpa gigi. Karek si tontok ning ngarep kene. Delok iki. Oh, kuwi nggo ciri khas. Dadi nek ora duwe anak iki secara medis, Medis. periksa ning gone dokter kandungan spesialis sing wis paham ngerti karo bab ning gone janin. Iya no. Nek saiki sing nomor loro met secara Alternatif alternatif carane piye? diurutno. Oh dipijet. Aja lara. Lho, nek diurut ya dipijet to met. Gal. Kok diurut kok gak dipijet? Diurutno aku sih. Pamane sindan iki Mbak Denis anake dalange kok urung duwe anak. Sing anak. Dipijet. Ora usah diurut. Maksudnya diurut ki piye? Diurutno kok yogane apa awake dhewe, apa sing ndi sing anu lah engko sapa ngerti ya ta. Met Sing penting kan diurut iku rak ya dipijet to met. uga Diapakne? diurutno no. Upamane diurutne bengi iki nggone anu Mas Eko. Aku sih iso. Wis sik. Pak Eko iso. Terus apa Pak RW. Pak Supriyaji langsung Sik kene. Kuwi malah ngerusak wong wedok iku abrakan kok. Sing penting mana? Lah ora mana ning anake dadi kula weling iki engko lurik-lurik iku kok. Tapi kan iso ndungane soleh dan Yo soleh. didongakne muga-muga piyai kene Cangkring Malang Nggih. sakpungkure ngawontenaken tasyakuran ruwahan ya Mas. Nggih. Ngruwah iki saka tembung ngruwat arwah. Mudeng ra kowe utawa wulan Saban ngepasi wulan Saban kowe ngerti ora sing winginane lagi gempar ning gone Pulau Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah. Oh nggih. Ning gone Pacitan enek apa met? Lindu Haji. Lho. Lindu tok iki kok. Oh iya, lindu tok. Enek lindu. Lindu. Iku kanggo pralampita wong Jawa iki aja nganti ilang Jawane. Jawane. Elak-elu wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak judu. Sing anakne ruwah niki ya piyai Jombang kaya ngene iki, ruwah ngruwat arwah. Dadi sisik melik leluhur sing mbau reksa sing kawitan bibit kawit saka desa kene diruwahi muga-muga bumine sing dinciki diuyui, dijaluki banyu pitulungan, muga-muga dadi desa sing gemaripah loh jinawi. Allahumma Amin. Amin. Didongakno muga-muga piyai kene pinter kabeh nggih Bu nggih. Piyai ku nek pinter mempunyai skill SDM kualitas dan mutuavitas insyaallah piyaine pinter-pinter mesti hebat. Nah, ini nak menurut pendapatmu, orang kan berpendapat lain-lain. Loh, kok iso lain-lain kok mbok bantah to, Met? Lah aku yo ndongakno dhewe. Lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, dongakne aku nek tak dongakne piyai kene pinter kabeh. Anu ngen kula gedhe ne. Lho, ora gede. Iki lho. Oh, iya wis. Iki nyapa to kok? Lah orang gede. Halo, Tes. Halo. Oh, pas gede ya, Met yo. Oke. Suaramu kok gede to, Met? Lah ya aku dhewe gumun kok ya. Bocah kaya pentol korek ngono suarane gede ya. Rek jres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manggirian. Mek, Niku lagi. suwantene sinten niku? Lah ya piyaine kaya katen bat ngono kok suaramu gede. Kok gegek kleru mikmu Met jajal mik iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aku diwedi. Iki gak suaramu nek iki Met. Jajal iki jajal. Anu nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Kula nak ayah menten iki swara kula nggih ngeten iki malih. Mosok to ya Met ya dhewe-dhewe ya suarane ya antarane jam ya. Lek lho seksine ya enek dhewe. Mosok to Met jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiang cangkring Malang ini nek salam malah pedet cengengesan ya. Lah iya. Maksudnya kula salamin ndongane sampean niku ndongane kula dadi dijawab kanthi Jawab sae. wong ngucapke salam iku. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to? Arek-arek ya oh, Prek. Iki salam malah pada cengengesan. Bu, sampean iki mudeng omongane Mas Komet mboten didongake lho jenengan iki. Wong salam iku hukume apa, Met? Hukume iki Sunah. Sunah. Sing Sing jawab hukume iki wajib. sampean kok malah guyon cengengesan. Baleni, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis pas iki ngucapke salam sunah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasa syukur marang Gusti. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngono yung? Sik, Met. Nek iki kleru, Met, iki, Met. Kliru. Omonganmu kaya telek iki, Met. Aku kok kaya tau rono aku ngono. Ayo, kowe ku kleru leh ngomong, Met. Yo kliru titik Lah klerumu lho akeh nggih, Bu nggih. Assalamualaikum. Ngene iki ndagel ngene iki tau lho. Piye? Bareng ngono Pak Sesuke ngono ya. Iya. Rapat desa. Iya ya panitia pembubaran Kok panitia. panitia Pak Lurah sambutan yo kliru kok. Kliru piye, Met? Yo. Assalamualaikum. Ngene iki alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum. Ngono. Aduh gara-gara ndek bengi wayang. Terok kowe. Kudune ya sing becikno. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, ibu-ibu, Pakmu kok akeh men, mbokmu kok akeh men. sambutan ki lho, Tru. Oh iya ya. Nek sambutan kok malah tekan ndi? Aduh ya mbok iki kok. Bapak-bapak, Bapak-bapak, ibu-ibu dalu punika wis roh nek ngondo iki pajar ya sapa? Wis roh nek bengi mbok omongne. sambutan. Dalu punika wonten wayang. Sing ngomong nenek bal-balan ya sapa iki ya wayangan ning kene cangkring. Iya, ki arep sambutan kok dibantah ae lho. Kebantah wong kleru kok. Enten wayang dalam rangka nggih menika ruwah dusun Cangkring Malang. Oh, cocok. Kula dongake sedaya kemak apa dongamu? Aku tak dongane muga-muga piyai kene kuwabeh warga Cangkring Malang tak dongake muga-muga pinter nggih Bu, nggih Pak. Nggih gak patek mentek. Loh, kok gak mentek piye to, Mas? Alah ora atos wae kula. Loh, Kula dongake mugi-mugi sedaya kemawon dados sugih. Krungu kupingmu. Kono coba to. Amin. sik to, sampean iki mbolon Berarti penting sugih. kula dongake muga-muga piyai kene pinter nggih Bu. Muga-muga sugih. Pinter. Wah, iki loro karo iki kok sugih ya heeh. Pinter ya heeh. Loh, paling enggak iki nek manusia hidup di dalam ning donya ngene iki, Met. Ning gone warga dalam kehidupan iki kudune duwe skill SDM. Halah pagah penting sugih. Loh, Pin. Iki mau lak penonton. Ya, Yoga sak sindene lho takoni. ya. Sak Pak Dalang. Tak dongane muga-muga yoga karo sinden karo dalang pinter nggih. Pinter ki wis kaleksanan. Nyatane iso dadi laras sing apik kuwi wis pinter. Muga-muga sugih. Amin. Butuh sugih arek. Lah jangan pinter cek butuh sugih. Lah, Sik kita bantah omongan iki, Met. Omongan tak bantah nek iki. Lho. Saiki kowe nek Pak Lurah pamane ya Pak Lurah iki kudu duwene pinter, skill SDM kudu dhuwur piye carane mbangun desa, nata desane pembangunan infrastruktur ben maju, Met. jere sapa? Jareku Lah Pak Lurah ora sugih saiki ya dadi omongan kok. Iki lho, dusun iki lagi Cangkring Malang. Cangkring Malang. Njaluk sumbangan. Ya. Besok ae lah gak ndidit ngono. Balik. ya Lurah apa sok gak usah dipilih ya aku. Ayo, ya ora omonganmu. Lho, penting sugih awakmu merongos ning kene-kene gak gara-gara duit, gara-gara apa? Heh. Ayo rungokno we. Pip. Penting sugih. Betul lho, Vital betul Bu iki. Ya pancen betul lah. Tapi nek duwe anak nyuwun sewu lho, Met. Duwe anak iki kudune pinter. Disekolahke. Lho, nak anakku sekolah ke ora perkara ben pinter kok. Ya ben pinter nek anakku, Met. Anakku gak. Lho, ya ben padha karo kanca-kancane ngono tok. Dadi esuk enek kegiatan adus nganggo seragam budal pinter masalah ora wis gampang pikir keri. Jane ki wong apa to, Met, kowe, Met? Wah, aku wong gak umum kok, Mas.
Wong maratuaku ngrasakno aku bingung kok. Sik to kandhane. Wong ki nek pinter nyuwun sewu lho Mas Komet. Nek wong pinter, wong bodho ki pangane wong pinter. Kok iso? Lho kowe saiki ngandalke sugih tok kowe iki mongko barandengah blonjo dolan barandengah iki kudune jajan, kudu butuhne skill sing hebat. Diapusi. Kowe diapusi karo karyawanmu. Lek wong sugih gak apa-apa, Mas. Lho, apusono sedina ping 3 gak masalah. Saiki diapusi sesuk jek sugih. Cah santai kok lho. Lah nek wayang iki kudune ya pinter dadi dalang kuwi kudu pinter dadi yoga iki kudu pinter. Mas yo pinter nek gek wong sugih sapa sing nanggap? Ayo, ape wayangan omah kok genjongi debok dhewe. Ayo. Lah nek wong sugih iki penake nggonti wong sugih. Duh, enek apa-apa bermanfaat, Mas. Acara ngene iki, acara dusun desa kurang sumbang. Upama ana masjid, pembangunan urung dadi, Keramik kurang dadi. ngandalke wong pinter tok. Ora iso. Lho wong sugih. Lho nek ora ana wong pinter piye carane mbangun masjid kok ben kokoh ben kuat. Ayo ditukokno semen, tukune nganggo duit. Sumbang masjid. Omahmu urung keramikan, bojomu tak keramik. Lho sik. Kok bojo kok mbok keramik iki lho. Wah, kileng-kileng. Omahe di keramik, Omahmu di keramik. mergo kowe Sugih. Upama wayangan bengi iki ngandalke pinter tok ora nek wong sugih. Iya repot no. Upama anggarane kurang bengi iki met Tutup. Ah. Wong sugih ya. upama wayang iki bayarane Kurang tak tutup. Upama ndelalah bayarane dagang kok bengi iki. Nah. Lho, gak wae dikit to. Lho, kowe wong sugih lho, Met. Kowe berarti nang kene bengi iki kowe ora njaluk bayaran. Nggih, Bu, nggih. Mergo kowe sugih, Met. Wis gelem nyumbang karo Piai Cangkring Malang kene. Cangkemmu sugih cek upama Cek upama kok wis disiarno ora bayaran. Wah. Lah wong sugih upama kok ya mbok omongne. Tak omongi. Ana apa? Cangkring Malang. Terus ndi desane kene iki? Carangrejo. Carangpring. Niki Carangrejo. Lah iya saking akeh. Carangrejo. Niki diluk ngas. Ana apa, Mas? Wulan 8 Agustusan. Nanggape campur sarine Komet CS. MCS. Terus pengat solawatan bulan 9. Songo sapa, Met? Sing ngaos. Ning Umi Laila. Kuwi yo gak enek aku. Enek kowe nek. Ape ra nekano kene dosa. Lho. Sing Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Iya ya, Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah nggih. Anang kok nak kira-kira gak percaya tak DP. DP Met ra apa-apa. Umume rak sing nanggap sing DP. Heeh. Iki gak sing nanggap aku tak DP sih. Kowe mulane omahku loro kentek. Lah perkara apa? Ya tak go DP. Oh, dagelan kok ngeyel iki lho. Ben payu. Oh iya ya, sing penting iso silaturahmi. Ora ya tanggapan kok silaturahmi omonganmu ya. Ya sik to, Met, nek Pak Lurah ngiyani iki sing Ya. ditikoki wargane. Nyuwun sewu nggih Bu nggih Pak nggih. Upama bulan 8 kali bulan 9 piyai kene nekane Komet neh pripun cocok napa mboten? Pak Lurah, suara rakyat adalah suara Tuhan lho Pak niki Pak. Nah, iki lho. Iya. Cocok. Mulane ngene Mas Komet nyuwun sewu Mbak Sampai Cang. bulan Gak selindro. Nggih. Cocok tapi nggih dalange kudu dalang roman lho ngoten. Campur sari Pak kali anu selawatan mboten dalang. Pak ini nglayani campur sari. Tapi campur sarine Komet maupun DP ya Pak. Sampai nek nonton gak apa-apa teko ya Met ya. Apa paron ya paron? Ora iso lah. Sampeyan campur sari sik ulan 9. Aku bendina iku campur sari wisan. Lah bojoku jenenge Sari. Oh, bojone Sari. Bendina sok-sokan bengi wis campur sari. Sari wong kono Sari kali rapet gini kok nggih. Enggak. Sari rapet. Kan bojone dalange jenenge Sari Puspa. Oh, Sari Puspa. Oh, nggih. Mulane ngeten Mbak Cangik Mbak Limbuk Mas Komet. Iya. Sampeyan iki dibutone wong akeh dijaga kesehatane. Mergo yuswane sampeyan pinten umure? Ya sene nak 45 lan. Umurmu Met? 45. Nek Mbak Cangik nyuwun sewu Pak Dalang Rohman. Wah. Roman yuswa pinten Bapak? Kula 60. Nah iki. Lho, masa nggih? Nggih. Modele kok kaya 59 to? Oh iya. Lah wong kacek setahun lho, Met, kacek setahun kok ya. Iya. Kacek setahun. Makane layak wis ora nek untune iku layak. Oh nggih, wong Lah. jenengan mari genje dadi Iki untune gletak-gletek mula lali. awe gumen Met. Biasane lek dalang kondang iki dalang laris ceklane iki HP iPhone. iPhone 17. Paling enggak minim 13 Pro Max lah. Kowe ngerti iki mau apa? Ceklane apa Met? HP sungut. Iki gak ape jarane sing mburi kono. Iku apa gak ape lho, Pak? Ya apa? Iku gawe kuping. Oh,
mau. ya Ya ora mergo ngene Met dari segi fisik kaya Fisik. mbak iki kurang dijaga kesehatane. Kaya panjenengan Mbak Cangik, Mbak Nggih. Nimbuk, Mas Komet iki ming sharing. Nggih, nggih. Iki ora nuturi iki ora. Nek segi dari umur 40 munggah iki biasane kekurangan B3 Met. Napa iku? Pitelu. Lho, iya ta Met? Kok malah medeni kancane lho we. Alah sing nomor 1 iki balung padha linu. Nggih mboten Mbak Cangik. Nggih. Oh iya Pasti iya. iki Oh, iya iya bener bener. sing nomor 2 niku budek nggih mboten Mbak. Nggih. Oh, nah kuwi aku sik normal kok kono nggih. Durung kono durung. Pasti niku kumene umure ngunjak terus saya suwe-suwe iku pasti balung padha linu, budek, sing pungkasan kuwi bawur. Apa iku? Gak roh wong lho Met ngene iki lho. Mripate Jenenge- mlawur. Ngomong PC ngono. PC ku ora Honda Met, Honda PC. Pecet. Tak tapuk sisan ya. Kudune kuwi di apa iki di kudu. Lah kene kasih ya tok. Ya ora. Masih usiane olahraga tak jaga. Alah paling-paling kaya kowe iki balungmu ya mesti Lho linu. ora nu sehat Jajal alhamdulillah. pamane ngene. Ora apa-apa. Ora krasa pancen jek olahraga terus kok. Aduh. Nah, iki jenenge balungmu do linu iki. Ngene. Linu. Balung do linu. Lah balung dikene ngene kabeh sapa wong yo? Carane kuwi enek, Met. Carane balung linu. Carane balung padha linu ben sehat kuwi. Ya ditularno karo cangkring malang kene. Iya, kaya Mbak Cangik nyuwun sewu dipun serat iki carane. Monggo. Carane dipriksakno ning gone dokter. Dokter. Sedina biasane nek gak disuntik, diwenehi obat Aja suntik aku. Gini. Aja suntik aku, gak wani aku. Lho lagi nih, Met. Ah, loro, gak seneng aku. Loh, Aku pil ya aku. Loh nek pilku genah carane anut anjurane dokter. Iya. 1 hari 3 kali. Gak kali. Esuk Besok loro, loro. awan loro, Awan sore. loro, sore lore. Sore Sik to. Esuk loro, besok loro. awan loro. Awan loro. Sore Sore lore. Awan sore Sore lore. Sore roro. Esok loro sore lore. Sore loro. Kowe malah bingung ya. Aku mau kok jero wis bener kok. Lah ya maksude Wah, wis ngomong esok loro sore lore. Lho, Ih gara-gara pil apa? maksude esuk ku Iya. loro awan loro sore. Ngene lho, ngene. Sore ngene. Sore ngene. Carane wis ngerti apa ora ngombe obat iki kaya kowe iki. Ya ora ngerti wong aku ora tau lara. Lara kok larang. Indonesia. Carane nek kowe pengen sehat, nek esuk kuwi carane ngombe pil utawa nguntal pil. Iya. Nek ana bocah sekolah mangkat sekolah kuwi untalen, Met. Sak sepatu-sepatune. Seragam langsung digelap. Maksudnya iku nek ana bocah sekolah mangkat numpak sepeda untal, Met. Lah iya, Mas, berarti rak sak sepatune. Sepeda ya aja lho, iki gak kolu kowe. Ya Allah, le Met bocah kok goblok ngono kuwi. Maratuaku ya omong ngono. Lho. Maksudnya kuwi nek ana bocah sekolah mangkat kowe wayahe nguntal pil. Wah, lah ora. Roro mang lho, Met. Esuk Kowe ora omong wayahe kok. Esuk Nenek ro- bocah sekolah budal untalan lho. Cah sekolah ora roh dosa, ora roh apa-apa ya kon nguntal. Maksudnya mangkat kowe wayahe nguntal pil iki Pil. esuk. Lek awan. Awan ki anggere nek wong adan dhuwur, Allahu Akbar, untal. Cek langsung cek. Hau. Oh, sing ngadan nggonku gedhi, Mas. Aku apa kok lu aku? Jenenge Kamdi. Ya Allah, Met, iki wong goblok iku. Maksude kowe iki nek ana wong adan ki wayahe nguntal pil. Wah, lah ngono to. Lah kowe mbok untal adan ya mbok untal nyapo. Iku nek awan. Awan. Sore. Sore anggere ana srengenge kok ambles parake ngulon untal, Met. Wah, panas no. Srengenge. Panas, gak iso. Iya. Patokanmu angel kok. Maksudnya wayahe ngombe pil ngono lho, Met. Ya ampun. Omong sing jelas ngono. Lah kuwi wis jelas ngene lho iki. Oh, iso. Carane kuwi nek kowe pengen sing ramuan utawa sing tradisi, sing herbal enek. Jamu ngono. Jamu. Pama kok awakmu pegel-pegel kesel ngene iki aja ninggalke ramuan tradisional. Met. Tradisional. Kowe pamane kok anggere awakmu kesel pegel, ngene iki kowe ngombe jamu sing digendong, Met. Bakul jamu sing digendong. Bakul jamune sak loro to. Lho, Lumpuh. Bakul jamu digendong. maksudnya iku bakul jamu sing diadai botol kuwi lho, Met. Lho ki jen apa bakul jamu kok? Bakul jamu diadai botol sepiro gedene bakule? Duh, Met. Maksudnya Ini jero botol. bakul jamu sing diadai dunak nang guri kuwi lho. Oh, alah kowe periksa ta. Lho, bakule. Bakule diadai dunak. Jamu iku lho pegelino, asam urat dan lain sebagainya. Iya, ya. Yung yo. Apa Nggih to, Mbak Cangik nggih. Kepitung cara ngono alus basane. Pripun? Nduk.
Halus bosone. Lah nek kono iku lak jare nguntal ayo. Lah nduk kene kok gak apa nduk ngelek. Lah ngelek ki lho Met. Carane kowe ngelek bakul mang Met. Ngelak. Aku padha karo HP ku yo ngelek iki. Ngelek kowe iki. Kuwi kudune ngono kuwi iki biasane balung padha linu. Rak ngaten to Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, Pasti. Mila niku atuke anak kula Limbuk wau pun leres Mas Lendro. Mulai bojo negara niku kan nguntal. Nggih, mriki ngelek. Iki apa nduk? Ngelek iki. Lah ngelek iki. Wis kono met nang lek-leken kono wis. Wah, jenengan Rin monggo kula aturi ngelek. Kuwi Ora tau ketemu. Ya tadi omongi aku asline musuhan karo iku. rasa digagas ben ngelek lah. Bane jenenge Pak Roman. Roman Rokim. Ki ngelek ke mau ki nek sing nomor loro ki biasane budek Met. Apa iki? Kaya kowe iki budek. Kok Kate kaya upama, Mas. Dalam Namine sinten? Komet Omahe ngendi, Mas? Bojonegoro. Sampun kagungan bojo, garwa, Kagungan pinten, Mas? tunggal. Anake? Kalih. Anyanyane. Apane? Budek kowe iki. Wong budek ngono kok gak ngaku to, Met? Ora, Mas, sehat to. Mas, namine sinten? Komet Omahe ngendi? Bojonegoro. Pun kagungan putra? Empun kalih. Heeh. Budek ngene kok, Met iku kok. Piye bocah Iki iki? budek ya, Met, asline kaya Met. Mas ya kowe ya budek. Ora iso. Namanya siapa? Slendro, Rumahnya mana? Bluro, Jawa Tengah. Anaknya berapa? 1. Alam mana? Aku mang rene numpak mobil, Met. Alam mana? Mangan bebek goreng enake ndak umum, Met. Alam mana? Alhamdulillah ning gone Pak RW disuguhi jeruk, disuguhi manggis, disuguhi apa iki jenenge kopi. Alam mana? Aku dikai mangan ning kono enek rendang, enek opor, ana rawon, Met. Enake ndak umum. Alam mana? Alah piyai kene grapiak semanak dalange Pak Roman wayang bengi apik ndak umum, Met. Aku dhewe gak jelas kok kowe jelas. Aku dhewe bingung. Alam mana kok ya dijawab Wis sing penting kan gak budek to, Met. Kuwi ora budek ning kuping usul. Lho, wong sing penting iki ndak budek, pinter cerdas. Iki biasane budek. Budek. Sing nomor 3 iki sing pungkasan iki bawur. Bawur. Utawa nek mriki napa, Pak, nek bawur niku? Picek. Blawur, nggih Oh, blawur. Blawur nggih. Blawur, Met. Blawur. Kurang kasar Jombang kok blawur. Lah apa? Picek. Wis iku anake kuwi kok. Oh iya. Iya. Ora sate deng aling-aling kok ya, Iya, Met. yo. iso. Dadi iki pas Met nek motone blawur piceken. Blawur. Kawane. Kuwi kaya kowe barang iki kurang awas. Kurang awas piye to? Kene cek jelas. Iki piro? Siji, Iki loro, iki telu. ora iso 5. Lho kok 5 ke telu? 5 ya, Met. Kok iso 5? Lah sing dodok iki rambut hitung loro iki. Wah. Kok gandeng ngene kok lho. Iki ya merah. Melok kancane kok ora melok iki ya. Berarti pira iki? Iki 5. Woi, 6. Lah kok iso 6? Lah iki gagange lho. 6 kok. Lah iki biasane tanganmu. Ngene, ya ora 6. Ya 7 ya, Met. Kok iso 7 lho? Lah iki 5 iki gagange, lah iki wite. Nenek wite ngene kok. Itu. 8. Lah kok iso 8? Lah iki gagange. Lah iki wite. Ya. Lah iki woe iki. Nggonmu cilik lho. Obat cendel iki. Lah woe kok mbok krekep ngene kok. Kok cuwine layak bojomu kok WA aku ae. Beabi. Gak. Wah, lali. Wo. Niki piye? Bacane Pak Roman iki. Keceplusan. Koncoe, bojoe arep di-WA-ni terus. Aku jan tak jaga, Mas. Lah kono WA terus. Wis. Oh, ora nyapa-nyapa kirimi foto. Lah aku kan yo ingin to. Oh, alah bentuk iki, Met. Sumpah lagi pindho. Anu gak Sik tak urus kowe, Met. Nyapa, Pak? Kanca lho, Met. Iya, iya. Masa bojoku pincang lak kowe doyan, Met. Ngene iki, Met. Lho, sing pincang ta? Ya pincangi. Mosok sing kuwi. Ya bener. Bojoku sing pincang ngene, Met. Gak masalah aku pas mendem kok. Ngawur ae bojone. Menghibur cangkring Malang. Lah nek menghibur iki ya nyuwun sewu, Mas. Iya. Piyai kene iki wis pirsa Pak Lurah serta ketua panitia wis paham. Selain Mas Kometku pinter ngelawak nggone ngelucu ndagel. Beliau itu punya talenta yang luar biasa, tidak seorang pun yang tahu dengan talenta Mas Komet. Jadi siapa? Jare bakul-bakul iki mang. Suarane Met MC iso kowe. Iso gaweanku sak urunge ngene iki MC ya. Sak upama MC kaya orkes mau, sore campur sari. Pangan aku. Iso tenan ra? Iso. Jajal pamane MC. Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir tentunya di kawasan Cangkring Malang tentunya, Col. Untuk Anda semuanya yang sudah hadir.
Meskipun dalam keadaan hujan rintik-rintik namun tidak menyurutkan semangat Anda semuanya. Mulane aku gak iso ganteng iki gara-gara mbok ngenak-ngenene lho. Iki irung apa talang jane? Lah aku kok bukan apa iki ngelek tanganmu to, Met? MC ya kudu MC ya lah kok mbok ngelek tanganmu ngene. Yalah. Teko telak ya, Mat. Kula dikon ngelek anakku tanganan dulu kok. Pitados Mas Slindro. Nggih. Nah, kula kapan dari kan diparingi informasi saking Abah Kirun. Nggih. Lho, anu Pak Roman, nek komet wis sembuwar iso, wis cocok kuwatir. Tenang nih, Pak. Sing ora iso ming bayar utang tok, Pak. Ya, Met ya. Lah niki lho. Ana niku mboten diri seteng kula. Pak Kirun cara multi talenta. Dawuhe Pak Kirun ngoten. Ora resep ya kene sapa sing ora pirsa. Met guyune iki sithik wae. Sithik ae kaken kuwi. Oh iya. Oke, baik Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Saya panggilkan salah satu artis yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah tentunya masyarakat Cangkreng Malangco. Ada siapa dia? Hah! Ucap irungku. Jare kon Siti. Maksudnya sedingane kok. Jaremu Iki jane gebres apa arep nyarke MC? sedengan. Sedengan ae kok kocluk. Oke, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Hadir tentunya spesial di kawasan Cangkring Malang, coy. Ada deretan artis yang sangat istimewa untuk Anda semuanya. Tak panggilin satu persatu siapa dia. Metu teleke. Wong ora tau bener. Ya ora bener nyarno iki sing apik, nek MC dangdut. Dangdut. Upama MC dangdut, Met. Dolalah dek sing nyarne iki nyuwun sewu ya Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wong jok kala mangsa iki nek wayah sasi ruwah, sawal iki MC ki entek, Met. Entek rame yo. Upama dolalah dek penyari dek MC-ne umure 79 ngono piye, Met, dek nyarno, Met. Dadi MC. Nggih, ngelene soal. Iso. Lah karo Pak Eka gak tuwa MC iki. Sang saya dangun ini kan menungso sang saya sepuh. Sang sepuh lah. Nah, Kreativitas anak muda niki berkurang mergo seolah-olah dipandang sebelah mata seniman Tuwek MC. ya? Iya, umpamane MC tuwek, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saudaraku, masyarakat Cangkring Malang tentunya. Ada beberapa artis untuk Wis ambulan, Pak, ambulan, Pak. Wis sampe bongkoe cek MC lho. Lah wong wis bongkok ape wis wayahe kok ya dadak Sing nge-MC. keterlaluan iki nyapa nganggap MC calon mayit dia. Lah, nek iki kowe ora mungkin iso, Met. Apa lho aku sing gak iso. Upama kowe nge-MC delalah nge-MC-ne wong mati kowe iso apa ora berangkatke wong mati? Iki angel nggih. Ayo ora iso ngene iki. Angel. Teng Jombang di mboten enten lho. Mboten enten to niki. Mboten Mojokerto nggih mboten wonten. Mojokerto ndek enek iki, Met. Dangdut. MC. Dangdut. Nggih. Lah ya cara dangdut. Dangdut, cara dangdut nge-MC-ne wong budalke wong mati Oke. nganggo nada dangdut. Sora. Iki jarene Pak Ketua Panitia. Iya. Lek aku nge-MC iki, engko ditambahi 500. Sapa sing ngomong? Pak anu, Pak Eko. Gak. Lho, lah ketua panitia Pak Eko iki? Aku usul dhewe. Oh iya wis. yo. Loh, mayit kok tak iyo. Mayit. Budalke mayit kok yo lho. Lah tapi versi dangdut kok. Oh iya iya. Yo, Bapak Ibu hadirin para pelayat yang sangat budiman, perlu Anda ketahui semuanya, bahwa mayat yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Untuk itu, mari kita doakan berada di tempat dari sisi yang sangat disayangi Allah Subhanahu wa taala. Ada siapa dia? Saya napa saya? Piye tak budalno, Pak? Kok ngawur Maksudnya wayahe. wayahe dibudalke. Ya lali aku. Wow, ning luar biasa tenan Mas Kemet iki. Alhamdulillah. Nyolong kethek tenan Mas. Nyolong petek kok ketek iki jane. Lah tenan kok paribasane iki didelok dari segi piyayine ya ora gedhe, ya ora cilik nemen-nemen ning suarane ketok gedhe enak. Landu. Heeh. Wis kaya apa iki bathok bolu isi Kelek.
Madu. Ya. Kula nggih mboten nyangka Mas Lindro. Dalem. Nggih, pinanggih wonten lebet iki mboten nyangka nek Cak Komet ternyata talentanya betul dawuh Abah Girun luar biasa. Pak Lurah mawon mau sampun nyuwun teko kalih kula. Nyuwun pirsa Pak Lurah. Terus pundi to? Mas Lindro, Mas Komet iku didelok kaya ngene iki piyaine meneng ngombene apa Mas? Kowe mbok omongi Mas, ngombemu apa Met ki Mas? Banyu aki, Mas. Lho niki lho. Lah, jenengan pengen kados Mas Komet ngombe apa Met? Banyu aki. Lah, sesuk menjenengan nek bar mayang ngunjuk mawon banyu aki ya Met. Ngoten nggih. Nggih, Mboten napa-napa. Sedina pira Met carane Met? Hah? Sedina. Pokoke esuk loro sore-sore rong gelas. Ora gelas. San suroteton potong ngono kene. Yo, apik. Kuwi nek sone apik kaya ngene iki. Mak iki Mas iki ya apik lho. Sosoke kalau mangsa nyuwun sewu Mbak Cangik Mas Komet. Niki son rak biasane sone ming mek sithik mawon ngoten niku. Cilik gek napa spekere jero wis do suwek kabeh lho Met. Kuwi piye nek Aku tahu tanggapan ke son tahlil. mini combo kuwi ya? Ini kompo. Setelane gur telu Mas. Bass, volume karo triple. Triple. Kuwi telu tok ya. Ora nek apa Aku efek ki kene ya. arep gak mangkat ki kok ya duwe. Mangkate lah ngono. Bareng aku lagi salam wis gak jelas blas. Piye? Asara para guru terakhir katru. Terakhir mriku wonten terkene sasare kerek terus. Wonten sampur terakhir sekararatku. Dadi kok dodon ki koyo campur sari kok jenenge sekarat ngono. Padahal ki sekararum karepe ngono. Mergo gak jelas gara-gara Sone bosok. sone bosok campur sari sekarat. Iya. Sekarat Nek dhewe. sone iki ya penak to. Penak Mas. Dari beberapa widodari Mas Komet. Nggih. Sindene yo akeh ya Met. Ah, nggih. Wayu-wayu gek wedok-wedok kabeh Met. Wedok, Cara kowe kon milih sinden Jiro Lupat Monem, sing mbok pilih sing ndi Met? Halo. Ojokane Sing ireng iki ya Met. ireng ki gak lanang tapi. Gawani karo sindenku sing lanang gawani. Mani aku. Wegah. Napa kowe kok wegah? Masa kamu itu enggak tahu loh. Jarwo, itu lanang. Iya toh? Dari samping kan roto toh. Ketaranya apa Jarwo? Nah, itu. Kowe kok ngerti nak suarane Jarwo? Yo ngerti aku tau di TV. Kancane Jarwo sing anu kancane Jarwo kae Sapa? Jenenge sapa kal kancane Jarwo? Adip ta Sing- sapa ya? Iya, Bos. Ya kuwi to. jenenge sapa? Sapa? Ah, sapa Jarwo? Nggih, sapa? Lah, lho lan ki sapa? Lah ya sapa? Sing Iya, Bos. lah sing ora sapa? Lah iku. Jarwo. Sapa? Loh. Lah ya. Soalnya Jarwo piye? Sekarang ya, kamu itu dibilangin kok ya. Sini, Adit. Sapa? Iya, Bos. Sekarang, Bos. Adit. Bang Haji. Upin. Upin. Itu malah kartun kabeh keton aku nganggur. Yo iso kowe kudune iki seolah-olah dagelan iki sapa ngerti? Jarwo. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Suaranya sapa? Sapa? Goblok. Sapa? Cah cilik apa lo? Suarane sapa? Bang Haji. Romaira. Iku suarane Bang Haji Rumah Irama to. Jangan lupa minum yang ada gambar badannya. Apa itu? Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Aku tuku loro dadi sikile 6. Ya kan? Ngono ku ya diomongne nek kowe iki tuku mloro iku jenenge blarutan sing mbok tuku iku. Larutan, blarutan. Lah tukumu loro Sinten Sinten? kepareng jumeneng riyen, Pak? Lah monggo jenengan pilih sing namine sinten mau? Bebas. Sing Bebas, nggih. Milih Met. Tenan bebas? Nggih, monggo. Pojokan niku sing betul HP ijo. Sing kok apik ijo sapa kok? Nah, niku. Met iku wis expired, Met. Heh? Wis expired. Aku senenganku ngono-ngono kuwi. Ah iku Mbak Iya iku wis. Kuwi wis gak kakean permintaan anggere nek dhuwit klitik karo nan Remason beres. Saya toko beres ki. Lah aku yang iso umur-umur sak ngono iso glegek nek apik to. Lah glegek wis bolak-balik nyekeli kok kuwi nuntun no, Met. Yo milih sing apik. Nyuwun sewu, kula ngambil sindene tunggal, Pak. Monggo niki wonten Mbak Denis. Mbak Denis. Oh, Mbak Denis, Met. Wah, iki Tapi ya katut. iki putrane Mbak panjenengan. Slendro. Nggih, dawuh. Mbak Denis ini nggih multi talenta cuma nggih materialistis. Loh, sekarang nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Dalang. Wanita itu harus materialistis, seorang laki-laki harus kerja keras demi menghidupi seorang wanita. Wong wedok kok ora materialistis jenenge wong wedok. Kok celuk. Nggih. Ya Met yo.
Ya Met ya. Aku gak roh lho padahal. Wis to mbelani Ayo, aku. Nduk. Mbak Denis sing pundi, Pak? Nika. Niku sing Mesti iki bocahe nek Denis lho Met biasane tanggoku iki Denis iki pawakane iki lencir kuning cilik, wong ayu. ora mesti. Iki gak. Lha kowe karo to, Met? Lah aku suwi karo kene kok. Maksudnya pacaran bebojoan? Pacaran bebojoan Gak ya tak batin tok wis suwi ngono. Lah batin suwi kok mbok omong. Suwun Wonten diajeng Denis. Langsung disepoti jo. Anu lho Medal ngriku napa teng ngriku? Teng mriki, Pak, teng mriki, Pak. Yo. teng mriki nggih. Nggih. teng Pak. Oh teng panggung nggih, ngapunten nggih teng mriki nggih. Lah iki Met. Bocahe wis ayu Met, piye. Monggo Cak Komet disuluki. Larase disuluki. Nggih. Tuk tuk Tok tuk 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 tok. Ora niki serpek nggih. tuk tuk tuk. Oh niki serpek Jawa Timuran nggih Pak nggih. Wah. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Denis, mikrofonipun sampun Untung tak diaspor. kawan kentongan mana. Lho nggih. Wah. Benjang nek menawi tanggapan malih mangasto kentongan nggih. Ah, Pak, nggih. nggih. Wah, selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Denis. Nggih wilujeng dalu Kang Mas. Wah, pripun kula niki mengerti asmane mireng ning ora ngerti karo piyayi. Nggih kula nggih dereng tepangan kali jenengan. nggih. Paring asma kepanjangan Oh kula Denis. Mbak Denis. Panjang sekali namanya. Siapakah dirimu? Nanti saya fotokopikan ya KTP-nya ya. Ini mau mek mekar apa mek apa? Pakai FIF saja. Oh, FIF. Iya. APE Dira bunganya 13%. FIF saja 7%. Oh, apal men Iya, nasabah lama betul ya. sekali. Nama siapa? Denis. Rumah. Rumah saya. Iya. Rumah yang mana ini? Rumah yang sekarang ya. Oh rumah sekarang. Rumah sekarang ada di Bening, Gondang, Mojokerto. Gendang. Yang Halo. Pun kenging. Ay, salah. Bajirut kok. Mbak Denis nyuwun sewu, pepatah Anjing. sudah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Paring asma kula selindruk saking Bluro Jawi Tengah. Oh Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jauh sekali ya. Betul, 5 jam dari 5 sini. jam dari sini. Oh, oh. Kak Popo bayarannya kan akeh toh. Alhamdulillah saged silaturahmi. Ngene Alhamdulillah. iki awake dhewe ketok grapyake ya, Mbak. Lah ya. yo nek bayarannya akeh aku mbok yo dikeki dikit. Selamat malam, Mbak. Sopo sih? Loh, Siapa? saya yang namanya saya Siapa iki? Kok sawangane kok sok kenal banget. kenal yo, Mbak, yo. Kan kita belum berkenalan Nah, awake yo. dhewe biasa melok Lah, ludruk kok yo, iya, Mbak yo. kan awak dhewe wis biasa yo biasa nang pasar Mojoagung. Kuliner. Dodol berambang kan Iya, yo padha ambek nang aku. Mojoagung awake Sopo dhewe. sih? Sopo sih? Mas Hasil tuh belum kenal gua. Kok elek ngene mang kok yo melu ojo gawe rai sing iki po. Kayak Sing kayak ruwae. Yang satunya belum garing, jadi ini enaknya. Sing kapanane kok mamel kae to? Hah? Sing mamel iku to? Lah ngono kok yo. Wis mamel ya iku gak usah digawe iki yo gak usah digawe ganti liyane. Aku sing gak liyane rek. ket diteleki pitik ya Met Iya, ya rai. masane temen to yo, Mas, yo. Rai sing nomor 3 diteleki pitik ya Met ya. Sing iki diteleki jaran. Iki gak repot tak siri ya wis iki. Apa iki bajir? Apa kuwi? Omongane gatel no. Disiri piye sih? Rayo diteleki jaran lho. Loh, iku jenenge anu Mas, rezeki. Rezeki Met. Heeh. Biasane nek diteleki rezeki biasane untuk Biasanya kan nek titik to, titik kok tai lalat jenenge to. Iya. Nek tai lalat kan cilik to. Cilik. Lah Nek nek- gede Tretong. Ya. Sama pelok no. dazo. Neng nyuwun sewu lho Mbak Denis. Nggih, Kang. Piye kaya panjenengan iki tegane klopo ijo bejane sing dibojo piye Nggih, ayune nggih, kaya. Kang. Sampeyan ndek pacar purun to, Mbak? Dereng iki, Mas. Sampeyan iki urung ndek pacar. Nggih, dereng. Ya ampun kok padha karo aku yo Lah ndek iso, pacar. ayo yo piye? Oh, pacar-pacaran yo. Ya apa iki njaluk nomor WA-ne apa piye? Mbak, Apa? wis mbok pikir kenalan. Sopo? Di bojo urip nang alam donya pistane kok di bojo kayak tremos. Lu gak apa-apa ganteng kok. Eh, Iki pelawak mahal iki.
Ngene iki ganteng. Ganteng lho. Kucingku loro ki gabres. Lah lha apa? Iso pahing. Penghinaan Mas, penghinaan iki. Kowe ngenyek nek iki ya. Ngenyek iki. Jenenge kowe ora seneng karo wong wedok. Lah, Iki iya. jenenge body sing semlohe, Met. Kowe ndek bojo lemu ki bejo lho, Met. Mergo wis ana pariane, kethu biru aja disikat, nek disikat eman bludrune. Terus Artinya duwe bojo lemu aja mbok pegat ya, Met. Nek mbok pegat kuwi eman empuke. Lho, gak ya sing digoleki ku apa? Empuke. Kowe nek turu ngene, Met, ning gone mlumah kene iso mbok nggo bantal, Iya. to. Miring ngene iso mbok nggo guling. Heeh. Jajal, Met, keloni sewengi miring ngene rak kram sikil, Met. kuwi rak masalah embuke. Sing bener ngomongnya, sing santun. Loh, lah ya empuk to. Gak usah ngeter-ngeter cangkeme wi. Walah, pancen iku lambene dawa, Mbak. Lah, Cara iso. lambene dawa cara mesin saiki kombi, Mbak Nek iki. Kok kombik piye to? Iku sing Mesin lugas. panen. Panen paring. Oh, alah. Empuk. Empuk. Aja. Lah nyapa, Met? Nek iso kan diet. Lah lha apa ngono? Lah kok diet Lah iki? kok iso ngene nyapa? Carane diet pi bojomu diet. Bojoku diet. Terus priye? Ambune. Hah? Ambune lho. Hubungannya dia tambah ambuwi apa? Wah, gak ngerti anggere mapan turune diet. Kok ngene to aku ngono. Dadi wis tak pengen Oh, alah. diet, kok aja sampai diet tau. Tibake bojomu bokonge bosok kuwi, Met. Kelepe bocor. Ora Ya, iso. diet. Nyuwun sewu lho iki. Ini digadon apa dinapane? Ya timbarne ngene, Met, ku terus digorek bar kuwi. Heeh. Lho Iki- kowe enak men to? Iki piyai iki ya sibat multitalenta. Multitalent. Ngelodroke ya apik. Cara pemain ketoprak ya iso, pemain film ya iso. Nek ndelok model-model ngene iki wis mesti apa ya jenenge ora bapake, ibuke mesti gak ada. Mesti yo apik. Cedak maksudnya. Wis maksudnya apa ya? Apa ya? Buah jatuh tidak jauh dari Dari Gak pohon. mesti. Heh? Gak mesti. Kok gak mesti? Nek colong bajing piye? Bajinge iki. Maksudnya ngeten lho, Mbak, kacang Piye, ora piye? ninggalan jarak. Lah. Gak mesti. Kok ora mesti iki? Lah dilelesi wong kok. Ayo Lah kacang atom. Eh, Gak enek lah jarane kacang atom iki. Kacang atom mek ya lek ya. Terima kasih lo sudah membantu lawak kita. Matur suwun lho, Pakde Matur ya. suwun lo. Meneh bijak sepelan jari. Matur suwun kacang atomipun. Ya, Met. Dalam. Iki Mbak Denis iki tarung-rungake iki piyaine selain nyinden iki Ya. selain ngodruk. Selain apa ngodruk? Lodrok kok Ngodruk. ngodruk. Ayo, selain ngodruk iki pemain film ya iso lho, Met. Lho, cara peran adegan iki biasane nek film nyun sewu pirsa Roma Irama, Bu. Nggo pirsa kowe. Roma Irama iki gathokane biasane nek pramen atau pemain film gathokane sinten, Mbak A? Ani. Asu. Mbak. Asu gundule Ani. asu. Gazo. Iki Ani. Kok ani? Ani. Iki Ani. pramen Ani nek biasane sing ngiringi rak musik. Musik. Sarene iki musike wis mulih. Wis mulai. Diganti gamelan. Ganti gamelan. Wah, cara lodrok ning bahasane Indonesia. Ngono. Soale sosok lodroke lakone Sarip tambah oso. Terus? Ya enggak, iki digenti. Ki anyar iki. Joko Sambang wis biasa. Iki digenti. Apa piye? Lakone Ani karo Roma Irama. Ani arep dipek bojo Roma Irama. Roma. Pake gak entuk. Iya iya iya. Sing ani sapa? Sing Ani kowe. Mergo Anu. kan pas. Sing Roma Irama sapa? Sapa nek gak bajul kae. Lah ya mau tuh aku elek ngene ganti raine so. Ora apa-apa. Gak enek liyane ta. Sampe memang nggo dagelan mek loro ta. Liyane Ora. golek ono ndek kotak-kotak ngono lho. Ora apa-apa dilu engko kene kayak kalender ya. Iya. Sing Kok kalender to? siano Sampe sik namen. siano sik lodrok Iya, apik iya. ya. Oh iya. Kene tak dong ngene iki ya. Wis Aku demi dadi- demi iki ya. Aku Demi dadi warga. Pak Yani, Pak Yani. Bapak Yani. Oke wis. Adekane sik pertama. Bapake kok cilok. Mbok ya Aja ngono to. Iya, iya. Oh, Ngono ya bapakku ya bapakku bebas ngono pelosok. iku. Iki lakone aku berarti. Ya. Peran utama iki. Siarne nggih. Ya kono sik tong tak tok ngene iki. Monggo ya disiare. Ya, Oke. ayo kamu siaran rono sik. Apa jenenge ludruke niki, Pak? Siksa anu nggih, siksa budaya nggih. Nih, ngawur. Ngawur. Rindu job. Nah. Ojo ta. Apa jenenge? Sing Pak? penak. Lu duruke Pak Roman. Roman CS. Apa iku cak slendro ya, Met? CS iki apa? CS ya. CS ki tes. Oh iya. Ini tes. Oh iya. Takok ya sing Iya. aku gak ngerti ya. Gak Lodrok Roman CS. Hadirin yang berbahaya,
Bahagia. Hadirin apa Hadirin yang berbahagia, saksikan pagelaran Ludruk Romansi Asia. Pada kesempatan malam hari ini akan menampilkan sebuah cerita Ani dengan bapaknya Ani digondol tikus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak bacok ya kok. Lakon sebuah cerita cinta tidak direstui orang tua. Yuk, dung tak tahu. Duh. Dengan Ngangge ndok asin setunggal, Mbak. Nggih. Nyapa kok ndok Eh, barang. Kok jek kok berjaluk mangan iki piye to? kowe iki pemain disiarne kok tidak Dasar. menghargai Wis api main to. Gak penyiar. sopan das. banget kok. Pada pagelaran malam hari ini Ludruk Roman JS menampilkan sebuah cerita cinta tidak direstui oleh orang tua dengan peraga-peraga dan juga pemain-pemain terbaik Jawa Tengah dan juga Jawa Timur. Bapak Ani, Bapak Ani. namanya Mas Eko, yang diperankan oleh Cak Selendro Muhammad Saputro, dan juga Ani diperagakan oleh Mbak Denis Wijaiyanti, Dung petak, dung petak, dung. dan juga Roma Irama diperagakan oleh Bapak Roman. Loh. Loh. Pemainnya wis jangkep aja tutuk kene. Lapo? Rumah kok ISIS. Lah iya. Aku lho kok. Diperagakan oleh Cak Komet Bojo Negoro. Selamat menyaksikan Ludruk Roman CS. Telunyur, Trung. telunyur. Padha nanti wong. Sudah beberapa dina saya ini kerja. Beberapa hari ya Dina. Sudah beberapa hari. Sudah beberapa hari aku nggak pulang. Sekarang pulang anakku sudah tidak ada di rumah. Sudah saya sekolahkan biar pinter, biar sukses menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Tapi kenyataannya Ani belum juga pulang. Ayah. Ani! Aku pulang. Slow motion. Oh, iya. Baleni, baleni. Slow motion ya. Slow sini alon-alon Slow. blok. Iya, iya, Alon-alon. Ani! Gerakan tim perlambat. Ayah. Sing siji iki kok gak slow motion belas to. Sing di Gedandul, gandul. oh gamelane. Iki ndang to iki ndang di play mana iki. Oh, iya, iya. Iki bokongku. Ani! Play. Ayah. Api. Dayaku ndi? Iki keluarga koceluk iki. Ayah. Hei, Ani! Ayah, ayah kemana saja dari tadi ayah? Ayah kok sibuk. Oh, lah, Ani PC matane. Ayah di sini. Ayah di situ ternyata. Ludruknya Ayah. api. Tung tak tong. Ani! Ayah. Di replay. Ada. Di replay iki, di replay iki. Ene lindu. Lindu lokal. Kali dulu lokal ngopo? Ora ngrasakno kower ya. Ora rindu. Makanya aja dipepet-pepet mau Aja dulu cek gak dipepet. keri. Ani, Iya ya. kamu tahu nggak Ani? Bapak itu baru aja bapak pulang, ayah Ayah. pulang. Ayah pulang kok Ani sekarang sekolahnya kok sering pulangnya telat. Ngapain aja Ani? Ya biasa lah ya, kan anakku muda. Bukan itu, anak muda ini sebagai generasi bangsa sekolah yang pinter, yang pandai. Assalamualaikum. Sudah pinter. Sik, Aku metuku kapan? Tidak menerima, tidak menerima tamu dulu ya. Oke. Ani, Ya ayah, ingat kata-kata ayah. apa ayah? Karena orang tuamu, ibumu sudah tidak ada yang mewakili hidup segalanya, hanya ayah Ani. Iya ayah, Kamu pengen apa Ani? Coba kasih permintaan. Pajero. Ah, bongko we. Oke, Ya, besok saya curikan Ani. kok dicurikan ayah? Wes ora dadi paham rapopo. Motor keren emosi ndek Janganlah gedang. ayah. Wong mioe kredit tok jaluk. Kan cuma Pajero ayah.
Ayah belum kuat Ani. Kamu sekolah yang sukses tidak boleh pacaran. Iya, Ani, iya. Ayo, ayah mau kerja dulu ya Ani. Kamu di rumah aja ya Ani ya. Iya, Ayah. Iya. Tung tak tong. Ya Ani. Ayah. Sek. Kayak celeng. Weh, Eh? kowe dadi apa? Celeng. Dadi masalah. Loh, gak kowe iki lho peranmu dadi apa? Sire Roma. Lah Roma ding ngene kaya maling iki lho. Lagi kok goblok. Roma isih berwibawa ngono lho. Loh, pertama wibawa Oh, tapi iya. karena tidak disetujui oleh Hasu ini, saya kan Ayah. ya ini Ya. saya kan Oke, baik. diam. Oke. Anggo musik. Iki etok-etoke genah-genah ngono ta? Oh ya. Ek. Ani. Etok-etoknya saya kora-kora ya. Ani. Aku sudah tidak Sik. Op. lah kono nyapa to Ani kok nganggo ngenake. Walah Roma Kok kotlok. iki film religius kok. Lah yo kok Kono malah nganggo Roma ngene. he. Terjadi Ani, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Iya, Roma. apakah kamu mengingat aku? Aku ingat kamu. Kamu Roma. Ya Ani, Iya, Roma. Iya. memang. Jangan, Roma. Aku- Jangan. Ani, Roma, lepaskan. Jangan. iki Ani meteng. Ani meteng. Lah kok Ani meteng ki? Bener nak anake Roman. Anake kok Eko panen Oh iya baik kok. Aja ngono. Lah aku kudu piye to? Ani iki jual mahal. Oh, ngono baik. Heeh. Sik setelan jual mahal. Ani, Ono remote pokoknya. Enten remote ta, Pak? Ani, Remote-mu nanti. Itu ada tombol power on off di depan. Hah? On off. Kok konslet? Ani, aku sangat mengerti bahwa ayahmu tidak pernah menyetujui kita. Namun aku berjanji, aku tidak akan meninggalkanmu. Ani, Oh, ngritik. Romane stroke. aku akan menyanyikan lagu buat kamu, Ani. Sepiro gambangnya, Mbah? Gambang. Cah profesional iki nganggo apa-apa iso. Yo, gambangnya, Mbah. Mari Pak Roman lho nanggape Harus order bisa. ya pisan tok. Sebuah lagu buat kamu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Asik. Aku Ya ya. Nyapuk. Roma Irama kok gatelan ya Rama. Roma kok kocok. Kok ya sing nyanyi dadi Roma Irama Wis iku. ditaboki ngono kuwi dhek muni asoy. Kowe nek muni asoy. Ngono. kowe sing gak anu, kowe kudu senggak. Tak sokok. Heeh, ngono Keren ya. lho, Roma Pargo ini ke aku. Ya. Oke. Aku piye aku? Aku pun Tak mampu. Aku nyauti. Ya. nyaut. Oke. Aku pun tak mampu. Sik diparani. Ayo diparani malih. Malam ini Dung. ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Aku pun begitu. Tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu.
kita harus kawin lari. Karena sampai kapanpun orang-orang itu tidak akan menyetujui kita. Kenapa harus lari, Roma? Karena orang tuamu tidak Ani, ini siapa nih? Aku tidak apa-apa. Ayah, kenapa kau pukul dia? Aduh, Aku tidak melihatnya, Ayah. ancok. Coba pukul lagi. Loro tenan ya. Lah botol mukul rene. Sepelane gak ngono. Ya apa ya kan ya ben. Kowe ketok karo dendam iso mak. Lah iya ya ben. Pas tak keneno put bokonge iki. Wis akhir aku ki mau lho gak ketok jajal balenono maneh ta. Roma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengertilah ayah. Roma. Aku Kamu adalah sudah tahu gak? Ini Ani sudah saya sekolahkan. Mau apain kamu? tapi dia mencintaiku. Tidak cinta-cintaan. Biar dia sukses dulu. Kamu kurang ajar ya. Jangan. Apakah Apakah po? aku bersalah Salah kowe. bila ku cinta Ani? Ora cinta-cintaan. Ora cinta yo wis. Ndak kurma. Roma ora kajen belas. Tidak boleh. Kamu mau apa? Nikah sama. Tapi kita saling mencintai. Tidak cinta-cintaan. Ani, apakah kamu cinta dengan Roma? Saya terpaksa, Ayah. Halo, lu krungu dhewe ta? Loh. Ani terpaksa Roma. Ani iki kurang ajar. Tidak boleh. Ceritane iki sampean wis pacaran karo Lah aku. ya kan cuma sepelan tok kan. Iya. Kan cuma Tidak boleh. perkara ning kene. Ani. Enggak iki kok sak mentenge. Lho, iki lho truk. Eta. Klodruk kok sama tenge wo kodruk. Wes to aku tanggung jawab. Lah nek sama tenge ra jengen tadi sangang sasin neh. Ya ora apa-apa, kok dicepetno. Oh. Bareng somben iki to, selawatan to. Enggak boleh. Ani tidak boleh nikah sama kamu Roma Irama. Lalu, aku tidak bertanggung jawab jika suatu saat nanti Ani akan bunuh diri. Apa benar Ani, kamu mau bunuh ke diri? Lah lah apa? Katanya Roma kamu saling cinta dengan Roma. Kamu tidak bisa hidup dengan Roma Ani. Apakah aku mungkin bunuh diri hanya karena laki-laki seperti bedes ini? Ini sudah 2 kali melakukan bersama ke. Gak selindro kasar. Seperti bedes ini. Gak masalah Pak. Gak masalah. Itu bedes. Bedes iku napa, Pak? Ya rasa dihalusne munyuk kok Lah, piye lah. pancen- Lah niku lho, padha. Waduh. Malah gak ape bedese ya met Iya, ya. sak seretan ambil bedes. Rada Bedes terkenal. kan cilik teman-teman dia met ya. Heeh. Kaya nang nama negara modele. Iya. Apa? Bang Bedes. Ya. Bangladesh. Si pedes kok. Ikut bang. Apakah Ani bener kamu mau bunuh diri karena Roma? Ya karepmu. Jane enak apa sih? Ya karepmu gak apa-apa emang. Aku ya gak kepengen dah. Tidak, Ayah. Bener kata Ani. Ani nggak mau nikah sama kamu. Ani mau nikah dengan ayah. Loh lah kak yo ah. Digagahi bapaknya dewe. Astagfirullahaladzim. Apa itu? Terlalu. Kau sungguh terlalu. Kalau memang kau mau ambil anakmu sendiri, silakan. Namun ada satu syarat, aku akan meninggalkan tempat ini. Apakah itu? Kalau anakmu bisa menuruti apa yang menjadi permintaan dari Cangkring Malang, aku akan turun dan meninggalkan Ani. Kalau begitu coba saya tanyakan kepada warga Cangkring Malang. Ya, nak kakek ngeluh. Mabuk. Mbok tutuki lah. Apakah warga Cangkring Malang minta lagu apa? Tidak. Roma Irama, oi kene orjene. Rene orjene man karman. Iki kok. Lagune napa niki? Oh bisa kerinduan. Oh kerinduan bisa kerinduan. Ah, aku sing gak iso. Loh. Iso iki met. Dayo. Betapa Jangan menurunkan kredibilitasmu sebagai seorang pelawak Pelawak iso. terpopuler Lah. Jawa Timur. Jenengan, Pak Dalang dan semuanya itu belum tahu. Saya itu tahu nada, Ya. tapi gak apa lagu. Itulah saya. Apakah jenengan tadi di sini tidak punya wifi? Hah? HP? Kowe gak duwe WPP ya? Duwe. Dewe. Kerinduan bisa? Bisa. Oke. Oke. Yuk, MC Met. Gak usah. Oh iya. MC Langsung kerinduan. kerinduan gamelan. Saged kanca-kanca iki apa to sing gak iso? Gak iso tanggung jawab tok ya, Coy ya. Ada ucil, ada ucil. Ada Ucil, Mas Ucil, Mas Ucil. Ayo. Mulai Mas. Ayo, Langsung gua opercil, bedah. opercil. Opercil, yuk. Yo. Kaget lu Mas. Gak kamu. Si tukang melodinya diganti dulu. Oh ya. Oh gitu ya. Keyboardnya ada ini. Nah, ini Tukang melodinya keyboardnya. diganti Kerindu. dulu. Keyboardnya kita. Gampang. Iki jenenge keyboardnya. Enggak. Kerinduan Sangit. mandapipun lestari. Oh lah. Kok lestari? Lestari iki pelok iki slendro iki.
Ya lesung jumengglo, Ayo ayo. lesung jumengglo. Heri, tak dung tak. Ya, padha laras. Betapa hati rindu pada dirimu. Terima kasih, Bos. Bos. Duhai kekasihku. Asoy. Enak, Bos. Segeralah kembali pada diriku. Duhai kekasihku. Aku juga rindu lincah manja sikapmu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Bersama Roman campur sarinya Indonesia. Yuk, asoy. Gelisah, Gelisah. hati gelisah sejak kepergianmu. Tak sabar, aku tak sabar. Terima kasih. Ya. Menanti kedatanganmu. Terima kasih. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku tahu kau menanti. Tabahkanlah kamu, sabarlah sayang. Aku pastikan kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yo, wes bar. Yo, wes bar yo. Ya, masuk. Tenan kok. Wah, luar biasa loh. Luar Mbak biasa Denis. loh ya. Saka-saka rencang-rencang kanca-kanca bapak-bapak iki pangarsa yoga ya Mas yo. Nggih. Biasane lek lagu-lagu ngene iki arasmen iki ngangge musik. Musik. Ternyata baru salut baru kali ini Mas. Dah. Gamelan slendro tinggal nyanyi dangdut ya powe nak ingin Bisa. Tenan kok. Wah. Nggih, pangapunten Mas Rendro nggih. Nggih, Bapak. Soalnya ini kok kan spontanitas. Nggih. Jadi kita tidak pernah sepelan, nggak pernah. Ah, nggih. Nggih. Mengalir mau. Luar biasa tenan saestu biasanya mau lagu-lagu tembang-tembang lestari ya toh Mas. Nggih. Nggih, terus lagu-lagu sing saiki Langgam-langgam lah. Wis umum. Umum. Wis umum, di Iki kono-kono ngono. Iki dangdut ya digarap. Lain dari yang lain, podo laras loh iki. Lah, Kuwi biasa. niki lagune slenge digarap, Pak. Sing piye, Sing Mas? piye? Eh? Ada pelangi. Kita. Malah densene aku wis Dah, iya. teratap no ada pelong. Cak Selendro. Wonten dawuh, Mbak. Pun cacak lagu-lagu digarap. Nggih. Kapan yo ketemu bojone Cak Kompet, kula garap kok. Oh, Oh, Met bojomu digarap, Met. Layak Heeh. lebar. lah ya.
Nggih, tapi nyuwun sewu Mbak Cangik sing lagu klangenane panjenengan saking kanca-kanca nggih. Napa kula dhewe lagi sepisan iki to ya Met ya. Nggih nyadong duka ingkang kathah nggih Pak. Mawi wonten tumpang suwe awake dhewe le Met. Kok basane Jawa Tengah nggone dhewe iki wis beda karo Nggih. ngarani ngombe nguntal mang apa kene Met? Kene ngelek. Ngelek. Kurang Apa? lek. Apa kayak kol-kola? Kol-kolah kubro Met. Apa Met? Pakai kol-kola. Apa? Lek. Ngelek. Nah, Nggih. Nek basa kula nggih ngulu nggih. Ngulu itu. Oke. Ah nek Jawa Timur kurang mantap. Napa? Ngelek. Ngelek. nah. Kurang cetha umur lek. Ngelek. Nah, nggih. Ngaturin apa malih Napa biasane Mbak? Biasane. Napa Mbak? niki? Monggo. Anu mawon kok sing gampang-gampang, iramane irama gamelan mawon. Oh, napa? Nggih. Napa nggih? Sidorondo gulu Oh, pedhot. Sidorondo oke. Sidorondo. Jambu ngalas oke. Lha Apa apa? Jak. Walah kok jambu alas tomet itu Sidorondo iki lho. Iki dhewean apa ya dikancani? Yo kok oh podang kuning. Oke. Bodang gunung mboten duit, nangkin suwantene Cak Komet iku dibayar larang Gazono. lho. Oh, Sidorondo riyen makanya terus iya. podang kuning. Jane wi aku Kalau- kene iki yo gak oleh Cak Komet apa-apa no. nembang. Sampean berdua saja. Oh, ndak apa-apa kene yang bertiga. Aku kok tambah ono lho yo. Oh, gampang. Tambahi Anu. tambahi gawean Met komet. Oh gak, engko tak anu kiuris. Hah? Kiuris ki apa tuh Met? Gua apa tuh wi? Iku tinggi moto Met. Kris yuk, Kris. Kiuris. Iya. Nanti di TF. ya. Sidorondo nggih Monggo, mangke. Sidorondo. Ayo, lagunya Sidaranda ya. Melodine pun siap nggih. Kowe Maksudnya bayar nggih. larang nggih. Yo. Asoy. Ngene-ngene ya. Oh iya Met. Lagi murup. Iya. Oke. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Sayang. Ungkasane sliramu digawe lara. Sayang. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepacut. Ibarat popor ra bakal dadi sekop. Moh ketonku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Asra, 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 asra. Kabeh iku ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku gelem tresnani. Kowe lan aku moga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono Mas Komet Ya. sabar ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Adem tresno jejodohan selawase. Sok, sok. Bar. Anjir sampun ngaturaken. Matur nuwun, Jess, terima kasih Mbak Denis. Nggih. Sehat selalu berkah barokah. Amin, matur suwun. Diparingi rezeki sing kathah tur barokah ya. Cak Slendro, Cak Komet. Nggih, wonten dawuh. Mbok menawi kanca-kanca kerawitan padha laras, anggen ladi kirang trapsila, kirang nyural napa nyocoki penggalih, Nggih. pun pangapunten sing agung. Mboten kok mun cekap niki. Nggih. Pancen nggih sok sering nek mengke nek kepanggih sering insyaallah ra yo pas to Met Nggih, ya. nah sering Oke. iki kudu Ditangkap ditangkap nggih. neh. Dijak terus ditanggap melih insyaallah pun pas. Nggih.
Matur nuwun ugi kagem yoga-yoga sedaya matur nuwun pangapunten ingkang kathah. Ya diomongi dijaga kesehatane. Nggih. Mergo saka cuaca kaya ngene iki Nggih. biasane iki sok kala mangsa penyakit pilek, Lah nggih. watuk. Kagem masyarakat Cangkring Malang. Heeh, Mas. Mugi-mugi saged pinanggih malih Ing sanes wedal. ing sanes wedal pangapunten ingkang kathah mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipun. Leres. Ngoten nggih. Pak Dalang panggih malih insyaallah wekdal Insyaallah, senes iki Pak nggih. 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 Padha sehate lah. Sing penting ngaten, semugi panjenengan dipun paringi panjang yuswa tanggapane laris kanca-kanca Amin, sihat. amin, Amin. Sedaya panitia dipun paringi rejeki sing kathah tur barokah. Amin. Cangkring Malang sapungkuring ngawontenan pagelaran wayang kulit utawi nggih wacucal. Nggih. Jek dong warga mriki anggenipun pados sandang pangan saha papan diparingi gampang. Gampil. Cangkring Malang dadi desa-desa sing balbatun toibatun warfun gofur gemaripa lojinawi Lojinawi. cepak rezekine ado saka Bilahi. bilahi. Amin, amin. Kadalepatipun kawula Mbak Cangik ya Mas Komet. Nggih. Panggih sanes pedal monggo kalajengaken lampanipun. Nggih, matur nuwun. Yuk.